memanismu kanggo jiwat. Mas Arji, Mas Lurah, nggak bisa nih dereng rawuh mbak yo nyerak mriki jenengan nggih terus wangi ura-ura mriki kalih gemujeng kados anu Mbah Gimbin. Ya. Agawe rujit enggale wingi iki yamene udan ya Mas Lurah. Jenengan dereng rawuh niki. Nen Tanjung. Jam yamene udan terus ning Sedilut nyirep suasana ning mriki mugi-mugi terang. Rarapokang sinetya umpama munduta rukmi mundut terus mini rok mini taratamtu tak turuti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa lelah. Yuni Kang Wit, ampun kondur sik kok nyanyi sik ora ketang sak lagu tak tunggu balimu. Neng madyan ning ing colok nidi. Menapa bisane? Sing duman jaluk kapelut ya. Temagunjing angin joneng pagulingan tansah tak ugemi nyoto bebrayan sejati.
kalung sata ugemi dadi kanthi nyoto bebrayan ai begegek bel satu lito tole anak-anakku ngger aku tak lungguh Mas Yanto, Mas Yanto, Hei. Mikut Bapak hati kene. Damo. Alah, Nyanyi Rona aku tak lungguh iki guys iki. udan krimis ra umes banyu kang tumetes
Sama dipunaturaken menika Mbak Bilih wonten panjenengan malih monggo. Bunda mau nyanyi? Bu Simis ajeng nyawer? Bukan becek. Nggih, Mbak Bilih monggo wonten panjenengan lakon saking Bapak Ibu. Sambal kemangi, Mbok Dik. Nggih, Mas Mawar niki penyanyinipun kuwatah dadi gentosan mawon nggih. Nah, nggih, wonten Mbak Siska, wonten Mbak Vina. Tinggal Gentosan. pilih niki. Nggih. Dagangan sedaya. Panganken sampun matur nuwun. Niki kalih Mas Pladen rampungnya asale. Mbak Kesi kersane mboten mlipir niki dikanyanyi riyen Mas Mawar Di. niki. Ya, celuke. Nah, monggo. Ngono rono mikir jaluk no. Gen rene wae. Sepote Mas. Ya Mbak Kesi. Aduh. Monggo Mbak Kesi. Ayo Mbak Kesi. Lawang mari kok ngene iki nyawale. Nggih, Mas Mawar. Nggih lho, saestu. Tiada menggami kenangan zaman persekolahan. Tiada ku mimpi kita bersanding atas kayangan. Seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam di malam pesta. Engkau bisikan kata azimah di telinga.
tadi wis ngetokne uang loh, kok ndak jadi. Oke, Pak sinten kan lali aku. Pak Mun, Mas Mun. Jambu alas. Nah, pokoknya jatahe jambu alas ping 10. Oke. Nggih, jenengan sing nyanyi nggih. Vokale Mas Power. Siap, Bos. Wis to. Jambu alas ping 15 yo pangga oke ya, Mas. Oke, wong kowe guru sumpah wis janji. Kandhane yo. Nggih, perwakilan dari monggo Bosku. Bolo, awake kan nyanyi. Kinten-kinten magrib mangke. Leh ngingoni. Hiburan dulu. Peladene wis tak kethik. Nggih, hiburan dulu, Bos. Iya, Mas Topik. Kecakaken riyen. Jambu alas. Dimanfaataken mangke harus nyanyi. Biasanya soalnya nyanyi. Monggo, Bos. Jambu alas. Mboten kersa. Apa Mbak Vina sing nyanyi jambu alas? Jambu alas ya? Goyang lagi, Matio Laras. Kelingan manis eseme njur kelingan rama gemuyune tresno lan kasih sayangi karep-karepane kok lakon ati bojone sayange wis duwe bojo hatiku wis kebacut tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni ayo kesana Goyang yuk. Tombol kesel, tombol ngantuk, tombol encok kegelinu masih. Terima kasih Bosku. Aduh. jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo Mas Mon. anak Sumpah ning batin rene kula tidak dikawin. Terima kasih sekadeng ati ora bakal golek ganti. Jangan kenakalan cair Bosku. Terima kasih matur suwun. Sumpah ning janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Yo, berdiri monggo Bos. manis rasane Manis rasane. ajan telas tanteni randane bune Yo, sayangnya wis duwe bojo bojone loro. ning hatiku wis kebacut tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada
tak teni randane kelingan manis eseme terus kelingan Iya Mas Mawar. lama kemuyune tresno lan kasih sayangi Kasih sayang. karep-karep atiku lakon dadi bojone. Terima kasih pada Mas Sarto. Yang pertama kali, jam bolas yang pertama kali. Mangke Loh, sama iya, Mbak jam Vina, bolas, saya tahu. terus sama Mbak Siska. Oke. Wajib. Mbak Ana duduk dulu atau langsung lanjut dulu? Iya no. Langsung ke Mbak Vina. Iki jadi ngene sih Mas ya. Ini ada tugas lain, mungkin bar niki. Iya Mbak Vina bersama Madya Laras juga kerja bareng Tiara Multimedia Indonesia, juga kerja bareng Saka Audio. Yuk. Tinggali, Mas Laden, hei belum makan Mas Sarto, saya nyelani saya niki. Betul kan Mas? Serangan teni Serangan tani tenan ya. dalam pecah 1000. Serangan tani tenan Mas Sarto dan Apa? Ini Mas Demang, Mas Yanto. Iya. Mas Yanto ngersakne pecah 1000. Iya, aja. Nggih. Monggo. Iya, Ose. Bareng Madya Laras.
banyak kumbang yang indah. Aku tak mau patah-patah tangkaiku patah. Aku tak mau bimbang ragu, sementara malam mulai datang. Hasratku ini bercerminkan, cerminku pecah seribu, pecah seribu. Pecah seribu sudah dikasih Mas, memenuhi permintaan Mas Yanto nggih. Matur sembah nuwun saweranipun, mugi-mugi berkah tambah lancar rezekine nggih. Amin.
mandika